Kula niki setunggal. Oke. Setangnya setunggal. Nggih. Oh, berarti Bu, makasih nggih. Sekarang nomor 3. Berapaan iki nganu? Weco, Bu. Enggak. Niki 2000-an jenengan menten piyambak. Iki napa niki? Niku bentul. Kuwi sing legi ngoten kok? Sing legi tapi rupane nganu lho, Bu. Ora pati apik. Niki weco. Lek putih niki umur, mboten pati nganu, mboten kenyil-kenyil. Sing legi ngono. Nggih, lha padosne nggih. Nggih. Berarti niku wau Kalih mawon iki ne sing legi tapi. nggih. Tapi ngapunten ya rupane lek umamane mboten tek mening. Nggih, mboten napa-napa. 4 6 10 nggih berarti 20. 20. Nggih. Nggih. Tapi cepet amargi. Wah, monggo. Jenengan milih